Pemintaku nimas itu asik atau tansah reruntungan yang sarino sabak ngine datang kinggang sarambut lambut atuh tak ketik ngati yen cedhak tansah mulat sito asih tuhuh pindho mimi alan mintuno ayo bareng nimas hanetepi wajib sito asepa prayan ayam de langgan de aku kan setia satu ku wendien nganti saiki kenang seni tetap apapak agar sumunan pengayuh.
Terima kasih.